mapan kebenaran. Ya ipate. Supirawe. Iki putra dikasih aduh. Mula saking menika syukur kepada sabda kawusan menawi wersa dalu badhe lereh ing keprabon ngemenaken negari wonten Dewa semanten ugi kula ugi badhe lereh dados patih anak kula minangka gantos lho dikon itu menika aneh patih ugi oh jadi kita pun angger handoko dapingi putra kula pun hadi warna jumen kaya ngene. Iki dados kula kok menika malah gak kapasan kok. Para muga niku saged pinercaya menika dados iki kantun nunggu dikene becik lan sowane putra kula. Iki. Jumenengaken kok ngenten kawigawane Rama sira kudumanan kene kahanane para kawula sepira tetep bani laladan wong kelakah menika Ani saksamipun kula niki pirsa kawulan ingkang bagus. Wonten ing satengahing wana wonten salah satunggal kanama. Ingkang badhe ngungkap sinawang. Momen-momen sudah kalah. Awet piyambakipun maos manipun tidak sampai langsung. Boten dipun anggep tupeh piyambakipun mriku pasuryanipun ala kang kalipala. Rupane Nggih, ngantos tiyang sepuhipun dak siyuk. Sikara ngantos tega kaliyan pawongan menika kan. lah banjur tanaman itu sira tulungi ngono kok iki. Malah pawongan menika sampun kula anggap sedulur kula piyambak kula dados kenemikan kula. Weh, yo ora dadi apa. Senajan to ala rupane uga kalbu kawula ana ing bumi lho. Lah, bagus bocah. Maju aku sing pantasan itu. Iki bocah. Saya bocah niki dina malam mboten ngerti awak kapan panggonan malam awak kanggo bebek. Mapane kok kadang Dipun sikara kaliyan sepuhipun mboten enten awak. jenengku sapa? Jenengku sapa? Oh, di bawa. Kula sapa? Lah Gawa. Iya. Ini lho cocok ini sudah jatuh pamolo kahananmu cacat. Ning gua wis didaku sedulur dene putraku. Piye dino iki kowe kok anggap kaya dene putraku. ambuku aja. Ambuku aja. Ora aku ora. Kene lho ora dadi apa. Tak takon. Ayo, Dik. Loko suka wong tuamu sakjane loko. Yen wong tuamu kawula ning bumi loko tumindak. Tumindak sikara marang anake iki. Bakal itu lho. Sopo? Ondol iki loko ae. Ana
bapak itu dipaksa ini. Iya. Tegese keren bapak. Jenenge ora takon pribadi. Jenenge jenenge kok siapa nih? Blok kowe. Oh iya. Elok meneh. Gini ya, ora susah wedi. Ora kapan iki anakku sing bakal ngayomi marang. Ngaku kok. Ya. Ate tomo. Jawab. Ate tomo. Pasti sedya gunung. Sampun anggane turun pun handoko. Lho patek kaya ngene kok. Kuwi anakku diturun. Iki jeneng bocah sing kepengin marani dan ora ngaku-ngakuane patek dimelune kepenak. Ya menungso sing jeneng wong iki kok. Pripun? Piye to? Sing ngaku yang kurang marane sing tidak kuramane ora aku marah. Ya nanti. Iki bener anak sampeyan. Dudu anak sampeyan. Iya to, saya bingung. Anda pakai apa misal gawe tidur Keparuh pada tahun tengah. Kalau untuk silap kalau menikah, senang kadang kulo. dudu sedulurmu. Mereka lari dengan Oh. Kok jumbuh karo cakaran musuh kebak nang cancak. Semua wong go isining pikiran anak. Hah? Itu dunia aku sakit marang kowe. Ning dadi waktu duga nyawa. Nyepeti sesawangan. Jebul penjahat jebul anggon mungan dan cacak lan Allah ana tumindak lan pakati diri. Ngaku-ngaku putrane Setya Guna pabrik oleh bumi lho. Bawa. Tak urungke ya aku. Ora pantes kowe mondok oleh bumi lho. Sepet aku lho. apa-apa mbok elani, kowe apusi aku kok. Putra, sawet kula niku ngadohi pengayoman